Ya aja terus langsung tunduk poin to, Nduk. Lho, Mas aku sok ndok kanten. Yelis. Enak. Lah, Nyenggol. Kowe iki rasa dijepeng wis ombo dhewe jepeng. Ngajeng napa wingking, Mas? Awakmu iki mburi karo ngarep padha wae. Lah nggih sami mawon. Wong awakmu iki kan termasuk mawan lulus. Ya maksudnya mentol iki padha ning milih arep apa mburi ngono lho. Mburi ya teng perentol nyatane iki. Endi? Sing jos to Mas Tuk, bosok. Ngomong macet. Petra nek bojomu ki puter ora padha ro nek iki. Kowe muni piye sik? Muni piye? Sabar, Sik, sabar. kowe muni piye? Puter. Nah, iki berarti bojomu tau ndelok tekku. Sorry ya, jegrek, kurang dikluk. Nah, jegrek, bokongnya diangkat. Nah, ngono. Sama ning dhuwur apa ning ngesor? Aku ning dhuwur, aku ning nyapa. Ya apa lho? Bojomu ki ning kene. Aku tau ning ngisor karo iki lho kok 5 menit mlebu rumah sakit tau. Lah ngopo? Oh alah, kowe ya ampun. Plempoken pentil ta. Kowe ki apa to bosok? Rono lho. Celintisan. Gak ndak nek ora padha karo nek Mas Klitik grah. Lah, anu Dik. Wong itu lek kenyih lek tapuk iki. Obar dinget ya awak-awak. Ben mambu tak nget neh. Mati was dirubung laler. Besok tenan, nek pomo meteng rekoso kayak anake. Piye Mas? Lah nek ngeden mesti suwi kuwi. Salah sapa? Iki ra tau ngeten iki lho mek idu tok metu cung lho. Gebres sama tua ya, Mas. Tombok kangen kula kalih Pyai Ponorogo. Dalu niki saged sowan Pyai Ponorogo tur ya mboten adoh saking omah. Nggih. Alhamdulillah Pyai Ponorogo jer dalu niki tesik remen gelar budaya, Mas. Elok Mas niki mun waturaken ngajeng. Insyaallah menika dados ngamal jariah ingkang sae dijape dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Cinatet sedaya niat kajatipun dalu niki ngentekke ragat golek nikmat. Insyaallah sedaya tebih saking laknat dipun syukuraken wonten ing ahli sunah wal jamaah slamet donya wal akhirat. Nggih, tur ya kena diarani ngibadah sedekah. Krana napa kejaba menghibur diri warga masyarakat ingkang wonten lingkungan RT 02 RW 01 Dukuh Kroya Desa Nggelang Kulon Kecamatan Sampung Ponorogo iki uga menehi berkah karo pedagang kaki lima. Amin. Niki sing saged dipun wastani sedekah tu lidafil balak. Niki sing diarani sedekah ki ngedoke balak ngeten niki Mas. Temen Mas iku pancen ya jelas. Saestu mula dalu niki muga-muga wayah magrib budal sembayang menyang kali jo nyangking timbok. Ayo mumpung si urip sregep-sregepon nanggap wayang sok nek mati ben munggah swarga. Mergo wong ngibadah ki ora mung melulu utawa mligi babagan salat, babagan poso nadyan to iki nggelar budaya uga mujudake pirangane wong ibadah mergo nyenengke wong sing semene kae. Lah niki lho Mas Kluthuk, senenge ngeten niki lho. Acara bengi iki lak menjadi rekor muri dengan acara apa? Dengan acara ngespekne omah anyar menika muga-muga omah anyar matamu iki. Wah iki acarane ki syukuran. Lah ya loro RB 1 ana ing Gelang Sampung kok iso. Ora ngespekne omah anyar gitu. Ngapur wae. Ya sok insyaallah bakal nular iso nanggap wayah. Amin. Ngono. Mung jenenge rezeki iki ora kenyono-nyono. Apa sing diniati sing penting kuwi ikhlas tur niat. Aja nyawang pira-piraning ragat. Ning sing penting nek jenenge amanah kuwi tetep dilakoni ngono lho Mas. Monggo jenenge rezeki diarep-arep ora teko tinggal turu malah gembruduk ki ya. Heeh. Leres-leres Mas. Ngomong sapa? Hah? Tanggo kuwi turu malah bablas kok iki. Kowe iki yo ngerti ya to, mula kabeh iki sregepon donga. Ngeten iki lho Mas, nyapirsani. Masyaallah nyuwun pangapunten kula bedhek. Nyuwun pangapunten napa aku labek munggah pegelku gak umum kok. Lah ngapa? Dujo tibae lah kok dagelan tambah sitok iki mau. Sapa? Pak Dene wae. Walah. Lah ya kuwi enek jok klitik jok kluthuk lah sing nyusul kerki jo ndledek. Dadi ndledek dhewe rono. Mbah iki mau penikmat budaya. Ngono. Saking senenge nusul Mas Minto, nyuwun gending,
kene iki ora kok ming nyuwun tok ning tetep gawe bisaroh nyatane Ya. ya maringi Mas Minto. Heeh. Amplope gowedi tak delok tuwipi sisine 5.000 mbuh-mbuh. Iya. Aja disawang sing penting lak tresnane teng budaya Mas. Masyaallah. Pokoke dalu niki kula seneng, Pak. Lho iki lho sing mirsani kene delon masyaallah Kula nganti. tak kira lho, nonton kok ning kene tok dipendek. Wah, teng isor tewel sak ngono biyane, Pak. Piye to Piyai Ponorogo ki jemenaki Mas Minto? Kula niku suwi beten teng Ponorogo, Pak Minto. Heeh. Dalu niki saged teng Ponorogo ngendhereke jenengan niki alhamdulillah. Kula ndongane muga-muga sedaya warga Ponorogo menika sedaya insyaallah panjang yuswa, Pak. Amin Ya. amin amin. Kula niku babat bibit kula niku teng Ponorogo mbiyen. Alhamdulillah. Lho, Sopo? lho, kula mbiyen Kowe iki anggere engko mayang neng Kediri. Nuwun sewu Pak Minto, babat bibit kula menika wonten Kowe Kediri. kakean. Mayang neng Tuban. Nuwun sewu Pak Minto, babat bibit kula menika saking Tuban. gak tenan iki. Wong kok dadi wong lecet lho iki. Ora Pak Minto. Ki mbok picek kok aku. Kula niki lek ndagel wonten pondok, kula niki nggih weton pondok mriki. Pak Minto nuwun sewu. Niki cerita Pak Minto. Heeh. Ponorogo niku sakral, Pak. Amin amin. Siswa budaya buyar ki main ning Ponorogo. Nggih teng alun-alun. Lah kok Wahyu Budaya. budaya ketoprak gede niku kan wahyu ketoprak gede iki loro to, Pak. Siswa Wahyu budaya karo siswa budaya. Siswa budaya buyar niku ya pas main ning Ponorogo. Terus? Wahyu budaya buyar ku ya pas main ning Ponorogo. Iya iya. Sakral, Pak. Ning aja ngomong dagelan buyar lho ya. Gak. Bahaya niku. Lah, kula niku Pak Minto niki nun sewu history. Kula niku mbiyen iki babat bibit kula ya ning Ponorogo. Wah, dadalah. Kula niku pertama kali melu wayang nglerek rada ngetan. Niku nderek Mas Prayit main teng alun-alun bayarane 200.000 ditumpang loro kula karo kritik nih. alhamdulillah. Ya. Niki picek to. Iya iya aja mbok sawang perkara ditene lak nawahi Nah, tuku nawae ikhlas. niate Pak Minto. Akhirnya begitu kula niati kanthi ikhlas pengen sinau babagan dagel ning wayang, Budaya. alhamdulillah ndereke Pak Prayit teng gone Ponorogo. Nggih. Kira-kira tahun 1928. Niku Iku apa to kuwi? Kok suwi men lho kuwi. 1928. kuwi lak ya jamu jago ya Pak, ya jamu jago ya Pak. Makane lek arep pentas ning Ponorogo ning wilayah kota, Nah. yo aja lali sampean anu Jaro. sowan ning ngebel. Loh, kula ngebel nek Nah. seminggu pisan Pak kriku Pak. Nyuwun lantaran Kok ning nyuwun kono piye? Bale Batur, Mbah Bale Kok Batur. ngapa to? Kula niki Bakat. seminggu pisan teng ngebel Pak. Ndonga. Mancing. Kula niku Saurunge mancing ki kudu ndonga ning mae Mbah Nyai Latung. bapak kowe ora tak dongani yo dongani. Sampeyan kene dikandani wong tua manut to. Heeh. Wong tua ki tutur sembure kuwi mesti apik. Nah, kuwi dirungokke. Ngono lho. Aku ki wis tuwa, kowe sik bocah. Nah. Dadi manut karo wong tuwa. Dadi sakrone bocah ki manut karo wong tuwa, aja sak karepe dhewe. Pak niku biyen Pak. Heeh. Sisa dalane nun sewu. Ya, kebo nyusu gudel. Nah, saiki gudel isu kebo. Kok iso ngoten? Lah iya gudal nusu kebo. Lah nggih, Heeh. saiki kebo isu gudel. Kowe ra mencra-mencre lambemu wis kok. Saiki ki lek wong tuwek ketinggalan zaman, Pak. Cah nom-nom sakniki bocah-bocah sakniki niku zaman era Gen Z. Niki era-era milenial. Niku lek awake dhewe ora ngetoti bocah-bocah ketinggalan, Pak Minto. Lho, sewu jenengan contone. Oh, jenengan nek nuruti jenengan ngetotne wayang ngeten iki ora dicuting YouTube, ora gawe TikTok. Lho, sapa sing ngurus jenengan? Ora ngerti. Ora ero. Turne Mas Minto ki mriyayi lho Lho, nek mayang. ki napa mboten mriyayi apa? Sampeyan ki dalang sombong kok. Lho, Cek, iki lho sing ndak penak. Ora penak Kowe pijet. ning ngending, Kok kaya wong kejulinu kon pijet. Kok iso ngomong lek aku dalang sombong ki dasarmu. Lho nyatane ditanggap malah madhep tebuk ora madhep rono sampean. Ora sombong lho sampean. Dadi suwengi madhep rono. Lho, iya sak karepe sampean mlumah. Aku pilih mlumah aku. iki anu kok Mas Minto, nyun pangapunten. Sampeyan ki tak anggap Sampean ki ora kaya Ponorogo lho Pak Minto. Tulungagung iki lho sewu. Biyen ki ramene wayang iki sadurunge Tulungagung Ponorogo Pak Minto. Tanah subur kemajuan zaman nun sewu kemajuan tata kota tata kabupaten niku Ponorogo Pak. Mergo- Lemah lho. Lemah iki subur-subur lho, Aku Pak. ngerti kok mergo awakmu wan bibit bebet bebete kan saka Ponorogo. Niku biyen Pak, tapi sakniki nun sewu.
secara pertanian itu Ponorogo Maju. itu menjadi barometer percontohan pertanian-pertanian seluruh Indonesia. Karek letak pertaniannya di mana? Letaknya ning pegunungan? Kok pegunungan? Ngriki sak nggon-nggon ditanduri mesti cukul Pak Minto. Contoh. Jenengan nek ning sawah nandur apa? Pari. Pari wis umum. Jagung. Jagung ning ngarep omah nandur apa? Lombok, Lombok, terong. Ngriki iki lho sewu ditanduri apa cukul Pak Minto. Kok saged? Terop cukul gedang karo klopo niku lek ra Ponorogo niku. Lho. Dagelan ki nek mantan maling ngeten iki, Pak. Kae ki nggih sesaji, mula wong Jawa ki apike ngeten iki. Ya, nggih, nyes sesaji ben kowe ra dipangan Bathara Kala. Loh, wong Bathara karo aku gila. Sesaji kuwi penting. Mula sing jenenge nun pangapunten, Pak. Nah. Niki tuwa ning tuture ra iso digawa niki. Piyai kene piyai sepuh duwe kasepuhan. Wih, tur dirungokke duwe- adimu. Bah, Jadi Masya cekake kowe iki tuwa-tuwas brabas kakek nampas, tuturmu ora kena digawa. Mbok disawang sampean karo aku ki sapa? Terus Nah. aku ya apamu. Mosok karo awakmu dhewe lali aku masmu lho. Iya lambemu. Lara lho. Nyun pangapunten. Nah. Wong sing diarani Iya, sing iya. dilenggahke lak sepuh-sepuh disesep Kan kanthi biyen nek dilengane sepo-sepo lek tapi mesti dienggo dhewe. Lho. Hah? Iya ning menghormati sing sepuh. Sepuh? Tegese nyapa kok wong Jawa ora ninggalke sesajen ki sebabe apa didelok. Nyapake kok dincepi gedang nyapa. Mergo ncepi bojomu ning ngono kandul-kandul. Niki lho nggih to. Domongi kula nek kalih panjenengan sekeca lho, Pak. Ya kuwi ana filosofi ora kok ming nggih pajangan tok. Gedang menika insyaallah gegayane warga masyarakat ngriki oleh pepadang saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah kuwi lho lambemu Nah. iki lho maksudku. Dene ya iso lho. Dados Gedang kuwi apa gedang? gedang menika napa sing dijangkah warga masyarakat ngriki muga-muga gegayane oleh pepadang saking Gusti Allah Subhanahu wa Lah taala. kuwi lho lambemu ngene iki lho sing tak senengi niki lho. Gedang kuwi mau apa kuwi? Mbok cekel sak ido nih ndasmu. Kenesu ta domongi. Kejaba gedang ana apa? Tebu. Tebu. Tebu menika manteping kalbu, Pak. Iman kudu kuat. Gusti Allah menika ngowahi pangapura marang umate sak dosa-dosane sak bejat-bejate menungso, sak nakal-nakale menungso. Yen sok ben sak durunge mati yen beliaunya tobat, insyaallah bakal duwe pangapura marang Gusti Allah. Masya Ning Allah. sak bejat-bejate wong menungso ora duwe iman bakal dilaknat karo Gusti Allah. Lah masyaallah ki lho. Dadi kalau tebu menika manteping Jadi kalbu, Pak. Mas Klidik. Jadi yang meletek ya matane. Lho niki mondok Kok, Pak. Niki kok matane meletik pitu Pak Pinto iki? Lha anu apa? Pak pikirane. Oh pikirane gelo bocahe. Omonganmu Kok matane meletik iki wis nggih matane sapa? omonganmu kok omongane kaya Dijangkepi karo bujeng. Buceng menika mlebune kudu kenceng, Pak. Tegese niat kajate warga Melati kudu dikenceng nih. Yen iya iya, yen ora ya ora. bujeng tumes. Tuh meski mlebune kenceng metune lemes. Iki Nah, Tegese ini metune ngene. harus ada segi pengginaan Tegese iki. metune lemes ki ati kudu lemes, Pak. Wong ki sabar innallaha ma'asabirin. Wong sabar menika kekasih Gusti Allah. Insyaallah wong yang sabar, insyaallah wong sing ikhtiar, insyaallah bakal ketemu mulya donya lan akhirat. Amin amin. Kenceng dalam arti memberi semangat, Tawaduk. tapi hatinya kudu tetap Lho, nggih, Pak lemes. Pinto. Nah, Nggih, lemes atine. Ya. Lah kae kok ana kae. Kambil. Lho kambil piye to? Oh. Cengkir kae lho. Cengkir menika kencengno anggonmu mikir. Lho. Ngene Pak Minto. Iya iya. Pak Minto. iya. Kono Aku ki yo aku kira budek, anggere kowe ngomongke aku yo ngangen-ngangen ngono. Tak omongan malah buka dompet. Iki lho, mangkrek nek njaluk obat mripati lho. Cengkir menika kencengno anggonmu mikir. Tegese kencengno anggonmu mikir ya mikir keluarga, ya mikir Gusti Allah, ya mikir masyarakat, ya mikir Gusti Allah. Iki sing iso dalani hablum minallah, hablum minallah. Lho, ya karo Contone koyo ngeten iki, Pak. Sik. Kok iso muni hablum minannas hablum minallah ki piye artine? Engko tak WA. Aku ya ora iso. dijelaske. Aku ora iso buka Google Pak artine. Habib menallah, habib menallah. Tegese ya hidup bermasyarakat ya manapa marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah yo ngerti ngono dijelaske. Lho kene Pak, kowe jentak-cendita ning masjid. Sik to ning kene rasane dindis ning kene lho. Aku bener bener Nah, wis kono ae penak. Cangkok rai mbok puluk yo. Lah wong ning kene wis saged kok rono ki. Lah muluk kok rai. Lah iki lho Pak, lha itu. Aku yo kulino muluk rai. Kerang ngisor ngono. Ngono. Tegese ki awake dhewe yo manbah marang sing kuwasa, jentak-jentit ning masjid yo kudu srawung karo warga masyarakat. Sik wong nang masjid kok jendak-jendit salat aja jendak-jendit ngono lho. Wong biyen iki lek ngarani jentak-jentit Pak Minto. Lah kene mau salat kok ranjang tangi-tangi lemu sujud. Loh, ngawur Tawaduk. kowe. tawaduk dasmu iki. Kusuk. Kusuk gundulmu iki. Lah apa? Untuku kecanul sajadah kok. Sajane
Pak Minto. Wontenipun cengkir kenceng Niku. olehmu mikir. Mikir, Pak Minto. Gedang gegayane bisa padang, Padang. tebu manteping kolbu. Kolbu. Kae ana disampiri pari. Pari menika saka tembung par menika paringono. Paringono mulya warga masyarakat niki, paringono mulya tegese niku muga-muga warga masyarakat iki gemah ripah jinawi ora kekurangan sadang mangan tuing papat. Nyapa ado-ado pari ate ngono lho. Loh. Pariwisata rine Kediri, dadi pariwisata ning Kediri ngono ae. Iki meneh Ponorogo Pak Minto. Ponorogo. Tak digak ngono. Aja nesu to. Rim niku saka Wis tembung ning kene ae rasane titik. Ning kene wae wong sone ya krungu. Lah. Rim nika rina wengi Pak Minto. Warga mereka Ponorogo ing dalu menika njaluk pirsani. Rina wengi tansah ndedonga marang Gusti Kang Arya Jagat. Nyenyuwun Pak Minto. Sapa? Lho, wong-wong Wong endi? wong Ponorogo. Ngerti kowe. Ora. Lah iya. Loh, tapi imane kuat Pak Minto. Tegese buktine ngeten iki. Sedaya menika sami mirsani wayang. Wayang menika wong melek paling abot menika tirakat melek Pak Minto. Lah kene kok sing sadalane menika tirakat Pak Minto. paling melek ki abot. Lho, abot Pak Minto. Lah bojomu kok melek terus? Ya melek terus omahe tak dol tak niku Pak Minto. Dadi niku penting Pak Minto. Pancen bener Mas Lidi, Loh. apa sing dingendikake Mas Sony. Mas Jok Luduk. Sony Joglo. Sony kok merek sempak to, Pak. Lah iya, wong dagelan kok merek sempak ki ya kuwi lho. Lah iya, mbok kaya Mas Ah, Minto lah. iki paling ora toko Mas Minto ono apik. Apik. Toko elektronik Mas Dwi ngono ya Ah, apik. Kok Sony ya apa ki? Jeneng kok ora pas ki lho. Dadi anek werdine kabeh ya. Nggih, Pak. Kula niku nuwun sewu. Mas Minto kok didepne rono ki ngendi ki? Kok madhep ndi? Ngulon. Nggih. Nggih, ngilen. Ah, nyapa kok madhep kiblat? Ngulon kuwi basa Indonesiane apa? Barat. Barat ki saka tembung bare ning akhirat. Lho. Dalangi bare ning akhirat. Aja meneh kok dalang kabeh ki sok ben budale ning akhirat apa jenenge temune ning akhirat. Tegese mumpung urip ning alam dunya ayo ta tindak sing Wingi nek dagelan negeske ngulon barat sok bare ning akhirat bar kuwi langsung pripun, Mas? langsung ning akhirat. ora iso wong KTP ku seumur hidup kok. Lah ya kabeh iki ya tetep tinimbalan kok iso. Tegese bare ning akhirat Pak Minto sebagai duta wisata, duta budaya, duta edukasi, insyaallah jenengan bakal nemu kasuwargan. Amin. Madhep ngulon. Nek kulon ki apa? Barat. Barat, bare ning Akhirat. Saiki sing burine geger madhepe ngetan. Timur ki saka tembung ati-ati men nek mun jaga umur. Loh, ana timur ati-ati men. Jaga umur, mumpung sik enom ayo ta sinau sing becik. Lah nek lor kuwi utara. Utara ki urip hanya sementara. Loh. Paribasane wektu ki mung sak kedeping mata, Pak. Iso. Dek ingi ora iso dibaleni, saiki dilakoni, sesuk ade ora ngerti. Loh, Kemarin adalah kenangan kenangan, sekarang adalah tumpuan dan besok adalah jawaban. Jawaban. Elok bocah iki. Wah. Ana lor ana kidul sing diarani selatan. selatan ki selakno anggonmu slametan. Contone desa mriki, RT mriki, lingkungan mriki. Alhamdulillah. Niki sing darani slametan, nguri-nguri kabudayan dimen kabeh bisa slamet donya, slamet akhirat. Berarti sok RT loro RW 1 iki mesti ana sing nenten buke. Mergo niki dunia belum baik-baik saja. Lah, kuwi. Israel perang, Amerika perang, Bener. Iran perang. Pejabat akeh sing korupsi. Pejabat akeh sing korupsi. Iki donya urung tentrem, Pak. Besok menika donya bakal tentrem. Iya. Yen Kene ana rasa karo mlaku wis ning kene wae. Besok donya bakal tentrem. donya bakal tentrem yen ana jumudule Satria Piningit. Lah nek iki jelasno. Yen wis ana jumudule Satria Piningit sing metune jam 12 bengi bathuke katon cumlorot. Kuwi apa, Mas? Wong nyuluh kodhok. Menika Kowe tak tonyo ndasmu tenan. Iki ngomong wigati lho. karo wong Ning ngrungokke para sepuh temenan nampa wejangan saka Kowe tak sampeyan tonyo lho. tenan mau lor apik. Utara urip hanya sementara, mbok tiba-tiba jumuduling Satya Piningit. Lah ya kok tek-tekane kok rica-rica suwike. menika wong nyuluh kodhok kalih wong bedhe codot. Kodot. Iki ngawur. Iki pokoknya terima kasih Pak. Siap. Ngeten iki lho. Saking Ini Korea, hebatnya lingkungan iki. Wayangan digelar. Amin. Sing nanggap wong apa beliau-beliau TKI yang ada di luar negeri. Bener. Ini yang bisa dinamakan bahwasanya pahlawan Dewisan Negara. Nah. Kuwi dicontoh, Iya. Mas. Jadi anggaran negara nun sewu iki ya akeh saka pahlawan-pahlawan sing apa jeneng iki Sing saka devisa negara. Iya, sing nyambut ning luar negeri. Nggih. Bojo kula niku nggih TKW, Pak. Weh, tenaga kerja wanita, Mas. Kerja wanita. Tenaga kerja wayang. Loh. Bojo kula.
TKW iki tenaga kerja wanita. Bojoku iki tenaga Lah kerja. kok wayang? Nggih, anu sungsung tebek Pak Minto. Bojomu. Bojo kula mbiyen ning mboten nek guyon. Bojo kula mbiyen TKW niku teng Hongkong, Pak. Heeh. Pase ning ndi? Ning Makau. Oh apik iki nggon keramian kuwi. Ya, Bagian baby sister. Bandan judi. Nganu. Kowe iki mbok menghormati Pak Polisi to blok goblok. Oh Pak Polisi Lenggang iki jenenge ora mengedukasikan, Nah. jenenge meracuni masyarakat, jenenge pekat penyakit masyarakat. Ah, kuwi dirungokke. Kok iso main mbok unggulke. Kowe nek nganti Pak Polisi iki masuk ke ranah hukum undang-undang judi, papunten Mas. Kowe kena 303 KUHP. Ah, kuwi lho rungokno ki ora wedi kowe. Judi ki 303 KUHP. Ngantek di penjara. Penjara kowe glundung semprong iso 8 wulan kowe. Oh, ora iku sing nebus aku lho biyen. Biyen. Wong biyen wis nebus aku lho kowe. Kowe ora ngerti kok riwayat kok. Wong kowe akhire nek 3 wulan to biyen. Mas, rasane piye ngono iki? Rasane tekan ngono. Layakno roh. Kowe to cangkeme rasa nyambut gawe Ah, nyambut. nembang dhisik ya, Mas. Betul iki lho, nyambut gawe dadak ngurusi privasi Lah iya. Begitu kene ngomong judi kowe langsung nyaut. Kowe tahu kok. Mas, pangapunten Mas. Ah. Di penjara Pak Minto, di penjara. Neng Surabaya neng Polsek Mendut. Iya wis. Mendut terus dilayar neng Medaeng to Pak Minto. Heeh. Neng penjara ngene Pak. Neng jeruji ngene to. Iya. Tak besuk ngene to. Terus Payu yo lakon kok mangsane. Ah, pundutane Mas, pundutane iki mau ngersake pepeling, Nggih. mengko dibablaske neng Gudril. Siap. Ah. Sinten Pak? Mriki seneng gending lho Pak. Iya. Saestu. Pepeling kaya ngapa? Salah siji ngadeg Mbak. Sik. Goleke sing rada langsing wae Pak. Hah? Sindenmu enek sing kaken tanggapan ming momongan mangan tok ora kontrol ke MBG lho. Ngono, sing di Pak. Pak, jan piye kene yuru wong baik, Niki bari-bari. sing kidul dhewe. Enggak Pak Minto. Enggak Pak Minto. Aku. Kidul dhewe. Iya. Hei, Pakmu kidul dhewe iki lho. Kowe Oh, iki iya, ngerti nek hawa. Ya, Mbak Mita, Mbak Widya karo Mbak sapa iki? Papat ngadeg. Pancen nangel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulat kaca batang yen dikongkon ya sing temen Lambemu ya pas lendro tenan. aku kulino melu judul kok Bangsamu. Jajan. Iki tanpa bawa nggih, Mas. Sik, Mas. yo Iki yo kudu nek bawa Pak ora nek bawa mesti sing ngendang sampean kok Ora tegese iki sing mbawani kendhing. Iki cara desana apik, Mas. Hah? Iki cara desana Gilang. Hilang. Bocahe tan kaya sing kaya pasuryaning gilap. Heeh. Kula tembunge Gilang. Nek iki sampung. Sampung ngriki, Pak. Nggih, sampung. Paling boten sampurnane tresna mesti bakal rampung. Heeh. Nek niki paling boten sumarata. Kok sumara to? Nggih, sumsume akeh mesti bakal rata. Oh iya. Nek niki paling boten nek ndelok niki jetis. Jetis. Nggih. Angger dipijet mesti bakale nitis. Mas Luduk, nek pojok dhewe iki cara desa ndi iki? kuwi cara desane Dung Banteng Gedimen kok iso mbok kene dong banteng. kuwi gampang nyeruduk Jale pepeling jale. Ya. Langsung buka saka ketipung. Dados yuk. Ini nduk, niki nduk. Rancak. Yo. Tutur tansah
lan iso cangkepe Ngadekon, Nduk. Ayo, sinden loro. Ya, Nduk Mita. Kundutan saking Bapak Mulyono Bantarangin Sumarata Walang Kekek kapal udara kapal selam main kitiran bukan familio mas bukan saudara siang dan malam jadi pikiran. Mas, satu tembang tembangnya gandrung kaya apa langsung nggih nyelingi sawetara nggih Mas. Yuk langsung dados lagu gandrung. Kaya apa? Mesti sing latihan dengi mesti iki. Latihan dengi. Dan bocah-bocah. Mula apa-apa aja nggih story to, Nduk. Sinden papat sing diaturi jumeneng. Yuk, kaya apa to? Langsung dados. Yuk. Yen lagi gandrung
sembah nuwun. Mas Klidik, Mas Luduk. Dalem. Nah, niki lagu gandrung wis Nggih, diaturke nggih. Siap. kanthi panjenengan sing tak dapuke. Napa, Pak? Iki diaturke kagem sedaya panitia Leres ugi supaya- warga masyarakat ingkang wonten lingkungan RT 02 RW 01 Dukuh Kroya. Nah, iki aku nyuwun suwe ra diaturke. Napa, Pak? Caping gunung ning digarap jenglingan. Siap. Ayo. Pun, derek. Mas Klidik sampean tak dhawuhke karo Mbak Lilis Karnali. Oh nggih, siap, siap. Wis, kuwi milih dhewe kono. Lah Mas Kluthuk kali sinten? Ben milih dhewe. Oh, Jangan pilihne to. Hah? Jangan pilihne. Lah kula milih mesti milih sing ayu. aja sing cilik-cilik. Sinden Sekar Gadung ki enek sing elek kabeh ayu ning tak pilih ki sing pinggir dhewe kowe. Sebuti Pak. Kae, pinggir dhewe. Pinggir Pit dhewe. ngadeka ladenono. Hei, Duk. Kae. pinggir dhewe kono lho. Beh. Kowe iki nyapa to celintisan dadak. Malah oleh kentongan balai desa. Kentongan balai desa aja dipaido. Kentonganmu mung cilik, kowe ane mung ciut iki kowe ane gedhe lek kentongan balai desa iki. Karek ndelok tutuke kuwi lho. Nah, tutukmu mampu apa ora? Tabuhmu mampu ra, Mas? Loh, ya mampu. Kowe cara tenan iki. Iki cara kene no pas kok. Suguhane pecel. Nek kene tempe dele, nek bojomu tempe benguk. Nah, kuwi. Bengok ya ora apa-apa ya, Mas. Ora apa-apa to. Yang penting kan masih enak. Benguk-benguk sama Nggih. tetep tak tresnani cah. Oh iya. Mas Matur nuwun Klidik ya, aku Mas. kok tresnani apa ora to, Mas? Ya tetep no setia sekali no. Ai. Gawedi to. Anu Ya ora bawa apa-apa. nduk ya, bawa terus engko Mas sing jengkleng nggih. Oh nggih, bawa napa, Mas? Bawa Sampe gunung, ayo kopon ya. Ngapa to aku yo ngetes bojoku Lho, ngapa jangan to? Pak Minto lek bawa sampe gunung dadak teko Eh. kopon. Ora usah padu, ora ngusah ngurusi tangga. Ayo. Iya, ono kok ngurusi tanggane. Ngene wedek. Tokone Biasa. salah ya tak benerne. Kowe meri ta? Mari to, aku langsung. Bojoku kayak langsung ngene. meri kowe. Seksi koyo ngene. Loh, iki yo seksi konsumsi bojoku iki. Wedi panganane. Yo, coba. Diawiti saka Mbak Lilis Karnali. Ya. Jengklengen yo, Mas yo. Iki tak jengkleng. Ku Ala mboten samarai padahal kula niku pun saged. Jane sing bawa ngriki napa jenengan? Sing bawa sing ngendang. Ora. Ora kuwi jenenge ya bawa. Oh Basir. Saben bengi nyawa Ya aja terus langsung tunduk poin to, Nduk. Lho, Mas aku sok ndok kanten. Alus sik, Ndok alus sik. kanten. Ora kanten yo engko ngenteni lampune mati. Ayo Mas. Yelis. Enak. Lah, Lah kuwi lho. nyenggol. Simulasi Oh, iya, iya, Mas, iya. simulasi. Pancen imunisasi iki penting ya. Simulasi. Nah, ganti ke tangga sebelah ke. Lah, Aku jembengen ya, Mas. kowe iki rasa dijepeng wis ombo dhewe jepeng. Kuwi lho kaya tangga teparo iki lho. Bojomu cara mbok jak apa jenenge? Bojomu mbok jak ngidul sithik rono. Wah, Iki janten. rencanane sok ben ape tak cor ning sore monumen reok kono sok ben. Nuwen riyok Lah iki apa? rupa glon bodine bojomu Bukit Soeharto lho. Ada ya ora apa-apa. Apa? The big is beautiful ya, The Mas. big is beautiful. Tapi kan deledek kuwi kok. Ayo cepet iki pipit selak mangan biar kancane mangan selak kuwi. Bot. Bawah itu. Nggih. Saking ngajeng napa wingking, Mas? Awakmu iki mburi karo ngarep padha wae. Lah nggih sami mawon. Wong awakmu iki kan termasuk pawan lulus. Ya maksudnya mentol iki padha ning pilih Arek. arep apa mburi ngono Mburi lho. iki teng perentol nyatane iki. Yen mamajeng ayo Mas amung karo janur kuning Apa. Nyapa to? Nyapa. Betah no piye? Sing pahami aku bojone. Ngopo Mas? Nek wis posisine ngoten iki ngopo? Bojoku wis mubeng ngene iki. Kuwi tandane piye Mas? Tandane Iki berarti ape nelek iki.
Ora. Bangsamu lho. Janar. Awas yo. Yut. Ya. Jas. Loh, Endi? sing jas ta Mas Tuk, Gus. Ngomong Sing macet. jas. Lho, ta turu ta. Iya. Nah. Tak. Mas, sing jas bojone mapan dhuwur. Ya apa lho iso makik iki mekane. Mbok kaya aku ne lho, Dak. Kaya kuwi lho. Jane koyo kuwi ancen yo. Pipit, trane bojomu ki puter, ora padha renek iki. Kowe muni piye sik? Muni piye? Hah? Sabar, Sik, sabar. muni piye? Puter. Nah, iki berarti bojomu tau ndelok tekku. Sabar, kowe yo Wah, ngono. iya. Kowe yo celintisan to kowe. Lah tra yo nek sampean ki cara Nek nggonku tengengen. setrume kuat Mas. Lah kuwi kok kaki. Bener, nek iki Kene kok tahu bulat. kok ora puter barang iki apa tau priksane apa Eh, piye. lah, saya wis bedole tak foto tak kirene WA. Kembang. Oh, kamu Dek sini, Dek. Kene. Mas Lis. aku jenglengen yo Mas, sampean Lis. dua. Sebagai istri soleha, Nggih. lek arep dijenggleng kowe kanggo nyuwara ndegek, ijal. Tutorial ndegek, kurang dikluk. Nah, jegrek, bokongnya diangkat. Nah, ngono. Loh, Langsung. Kuwi mesti pas. Wis dadak ora anu. Ora simpel nek ngono. Ngono langsungan wae. Mas, prasmanan nggih ngono ae. Weh, kok prasmanan ki sing mangan wong akeh yo gak. Ora kok sing tangan akeh, prasmanan tegese buka dhewe tutup dhewe ngono lho. Penak ngono. Kayak iki bojoku ora tak tutup lho, dihubung lalur. Ora kuwi mambu puter. Jenglengen yo Mas sing setrum kuat. Wis tak jendeng nduk kowe to tenan. Sama ning dhuwur apa ning ngisor? Aku ning dhuwur, aku ning Nyapa? Ya apa lho? Bojomu ki ning kene. Aku tau ning ngisor karo iki lho kok 5 menit mlebu rumah sakit tau. Lah ngopo, Mas? Oh, alah. Kowe ya ampun. Plempoken pentil to. Ya Allah. Kowe saru. Wis ngomong kowe lho. Iki apa lho? Dek, aku ning dhuwur ya, Dek. Injen Mas. kembang. Wae. Mas. Watu. Kuwi iso. Ya ngono kuwi. Ya ngono kuwi. Tahu bojoku mek haan bare terus keturun. Wis gak lilir blas. Wah jenak ngrungokne wayang. Gunung. Ha ha. Titik lho, Mas. Kowe ki apa to wis ora lho. Enak. Celintisan. Gak agak ndak nek ora padha karo nek Mas Klitik gah. Lah, Anu Dik, Wong itu kenyih lek tapuk iki. makane bojoku kok wenyi Mas tenan. Ben iso padu karo tanggane. Ngono. Ya iki ya. Ngono Piye? ta, Mas. Lah gendeng-gendeng ngene ya. Ya. Apa kena kuwi? Piye, kok? piye? Piye? Ini Pak, Pak. Tadang. Lah gendeng-gendeng. Bawa mau anaknya, dah. Sia-sia. Kayak gabrus kebo. Macet. Kok anak macet nang tengah dalan.
Sasa sia-sia. Ya didelok to, iki delok sumbere piye. Nek bojoku lak sumbere. Lah mosok gendak cerat. Sumbere piye? Manurung. Aku kangen kowe iki lho. Ndak piye? Ndak. Cerat. Kale. Ya. Ayo nira. Alah kok dipuluk. Obar dinget ya awak-awak. Ben mambu tak ngetneh. Nanti was dirubung laler. Besok tenan, nek pomo meteng rekoso kayak anake. Piye, Mas? Lah nek ngeden mesti suwi kuwi. Salah sapa? bos. Iki ra tau ngeten iki lho mek idu tok metu cung lho. Gebres sama tua ya Mas. Penak ndek bojo pipit tinggal gebras metu. Ayo Mas, aja sampai kalah karo tangga lho ya. Kayak sing mambengi ngono kuwi lho Mas. Mambengi aku kok ora karo awakmu di ngamambi aku. Lah karo sapa? Tuku aku. Tak tuapu ya ditresnani sik kuwi kok iso. Ya. Polahmu lho Mas mambengi iki jan apik kluget-kluget kaya ular keket kan lho Mas. Ora iso puter. Angel saiki tambane angel. Polahmu ndenge apik lho, Nduk. Kaya ula sawa. Alah kok iso. Bah, anu nduk ya. Apa Mas? Janggutmu sesuk nek disuntik, dioperasi sing apik nduk. Ben lincip nyatis ngono ya. Nyatis ya Mas. Irungmu ben buangi iso mancung tenan nek suntik. Aduh. Janggutku disuntik. Janggutmu suntik didawakne pisan ngantek kok udel. Dadi ben kaya unta. Malah elek. Ya, yang apa Lis? Panas udyan Piye Mas janjine kepiye? Anu silin tabuhe ben gak muni. Anu tapi go kalau gitu. Pangsane iki lho. Panas udan panas. Bojoku hebat. Aling-aling. Napa Mas? Nek bojomu ora kreatif. Pripun? Bojoki mengangkat home industry. Kok saged? Napa? Nggo cican boto bro saya mulai. Iki ngono punak. Iso. Bojomu gocakno lho, Jon. Napa? Gocakno. Kuwi kok enek pring ning kono mesti merembet rono malah. Iki apa? Dikira ndruwo ngono piye aku ki. Iso mrembet ning pring. Oh, rumah saku. Ya bener. Caping gunung. Yo ye. Iyo. Ngono kuwi nganu. Oh, dangdung siap. Sing wedok. Mas, Mas. Sing wedok iki ngono kuwi ndang karo muni aja meneng wae. Ngene lho. Kono nek dedet kono wek. Padane bahasa. Ya. Ya, jajal ya. Wek langsung tuh. Nyapa kok balik iki? Kok balik piye kudune langsung wek ngono. Wek iki gundulmu. Napa? Kowe lho bebek ra? Nggih. Bebek ki nek wek wis wek. Ngono. Udun wis kewer. Ayo. Akhirnya ya puter. Lah yo balik muter nek kuwi mau kok iso. Bangsane. Panas udan. Sampun. Wis. Nadyan wadon sareta lanang turi kelor wana ditresnani ra rumangsa apa duwe Langsung hot ya. mane banyu langsung
je. Yo ye. Yo ye. Ye yo. Sik, Mas. Iki sadurunge panjenengan nembang satu tembang, aku nyuwun gungan tembang Meet in Sekar Gadung, tembange Mungkrang Mangkring. Siap. Mas Gembos diaturi jumeneng. Yuk. Ya kene, Bos. Kaya ngapa? Salah siji. Yo, sapa? Mbak Sulis sing diaturi jumeneng. Mungkrang Mangkring dados. Yo. Saben dino kok mau ngajak aku hasil gede kowe jo mentang-mentang ata rasa ngaji ni wong Jerunte atimu aku nasuri nyawang gawemu dadi wong lanang mbok yo rumangsa piye carane nyukupi kula warga mengko dhisik kowe aja krewet wae aku usaha wis tekan kono kene aku ngerti wong wedok seneng duwe tanpa duwe lambemu kena dikure saben-saben Yo. sing mangan hasilku awan mangan rokok kopi kono pagi wanci turu kowe rapi penanku eman dik sayang kowe kudu eling Jelaske Mbak Sulis. nggih lho Pak niki dadi wong lanang karepe piye to Mas sampean kuwi Loh, lek ku usaha wis ora kurang-kurang wong ayu. Usaha Wis apa jokono ning jok hasilé endi? kene. Hasilé endi? Aku njaluk kopi, njaluk gula, njaluk teh ora mbok kowe dhuwit. Tapi kowe saben bengi njalukmu mongkrang, mangkring, mongkrang, mangkring rumah samu. Kuwi ngono wis kewajibanmu wong ayu. Kewajiban ki apa ora ya kesel lho Mas, nek bendina mbok pangkringi ngono kuwi ya sakit. Wong wedok iki ngene lho, inna wa ma asobirin. Artine Sekali merdeka
tetap merdeka. Kaya ngawur lho kowe iki. Wong sabar iki kekasih Gusti Allah wong ayu. Dadi aku kudu sabar. Iya. Ning aku duwe syarat lho, Mas. Apa no? Ana duit syarat sak Embok ni karepmu saben dino kok ngajak watu hasil gede kowe jo mentang-mentang tak rasake tangan ni wong lanang. Kowe ojo cerewet wae aku usaha wis tekan kono kene aku ngerti wong wedok senengmu duwe akan poduwe lambemu kena digure saben-saben yo Eman disayang kowe kudu eling kepiye iku kewajibanmu rungokno ya ana duit Nggih, sembah nuwun lagu sampun